warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Iki siang misal kenapa? Lagi tak pangan soal iki mang aku ngetokno segone anakku guys ora entek. Terus aku resik gimana urung nyapu masalahnya apa? Anu pemirsa. Awakku diare. Diare perlu panganan diingi, ora iki mangan terus diare kan diingini. Lalu gak mangan apa-apa. Wis bisa. Kita buka dulu ya sini yo di esok. Bismillahirrahmanirrahim. Aku masuk aja. Banyu gowo preksa di Pinangi. Iki nek kampunge dulure dhewe guys, ora apa-apa. Iki sebelah selatannya rumah pemirsa. Oh, suasananya asri ya. Ambek ngomong anakku guys. Ini siang pemirsa, jam 11. Jam setengah 11. Mbak kok murah mbak? Yo maklum mbak, masih di desa. Biaya hidup tidak setinggi nang kota. Aku sana kota mare yo sing niku ngerti. Duit gampang yo serba mahal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima Mbak situ sepi ya mbak kan iki. Sepi mbak, sing liwat mak wong golek jamin, orang nyari rumput, wis kuwi. Untuk orang sing introvert ya cocok. Tak bisa nunggu. Aku udah ngasih penjualan udah bisa. Langsung komen. Suka dibina jimbrong lah, sing bendino sing ngasih sapa nek ora aku, masak pemirsa. Oh ternyata anggo samben. Ini Mas Anto apa rencana disemprot ya ora disemprot untuk obat ya guys. Yo aku tanggoku pemirsa, ada tanggo desa. Pemandangannya apik ya pemirsa. Gak rugi, aku tuku kursi iki pemirsa. Presanya aku presa pemirsa, aku kan rumba-rumbu nih kan cedak waktu sekarang nasi. Pengenannya sih, terus sisa tak serap kulkas. Ya diare mau tak tukang obat toko mari. Atau ambil nih, tuh rebusan daun jambu biji pemirsa. Jaluk bako sego aku. Ini kisah nekat sambel ae. Aku iki gak mangan sambel iki enek kok pemirsa. Oh, terus aku ndak esok lho pemirsa. Gak mampu belas. Mulai diniati. Yo kadang suwira tak kontak bakule iki sungkan guys yo kadang kalau jagongan iki mbasal pribadi bak wong tuku padha wong tuku nu aku sungkan guys. Nggak bakule malah seneng. Ben viral nduk jane. Kuwi anake kancane SMP Tante Deni pemirsa. Di usaha toko gede pinggiratan. Sing aku tahu di anu pemirsa. Di THR jilbab. Pasang Bonjolono. Tuku beras, tuku kacang, tuku sambal kacang, tuku minyak enak kono. Kok kendel mbak ya, ora kendel piye wong jenenge. Wis nikah melu wong lanang melu jago iki ya sak parak-parak melu jago dikek jago lah ibaratnya ngono guys ya. Kalau lulus sawah boleh pemirsa, tuh tandur pari.
Arti kene adem isu apa sore ngono aku ngijel misalnya wis pergawean wis gak ono urusan ndi-ndi. Samae wingi mes muni masa tapi disemprot ora sido. Tenagane urung nyandak. Karena yo ora ngurusi sawah kan berarti kan gak duwe semprotane tangki ini. Karena pengen mbah di rencana aku. Kalau sendiri kan wong sing biasa nang sawah misal. Wong sawah saya Pak Yu digarap ponakane dadi kan yo ora ngemeno uga punya persiapan punya tangki semprotan kuwi kan penting kan kuwi. Sekali semprot tangki besar yo langsung iso mati. Cuman jenenge nek Mas Santo gung izine aku juga wani memberi keputusan. Nah, tenaga wong wedok ya ora iso dedeg-dedeg sithik-sithik, soalnya gawane ya ora kutok. Masak, gosok, nyetrika, masak no anak, gaweane kan ora nyempret tok. Lah nek diwangi yo rene ya tak aku wangi. Ya ngontas 10 menit 23 jamnya di luar konten iki ora ketok. Kecuali tonggoplak gak ngerti. Malah di tonggo. Itu tonggoku iki bisa. Harus sawah. Anak ya kuwi gak gibah ya. Karena anak-anak berita-berita gak ngono. Kayak Pak Deku meninggal kae. Kan ora di telepon gak ngono. Bisa. Terus masa kapan lagi dibangun guys, urung jadi. Nek pesar-pesar ruang sebelah ini. Ya karena paskesku BPJS karena cedak ya alhamdulillah cedak ame. Gak nang cepu. Gak nang cedak SMA siji gak. Nek paskese tante Dino nang kono. Nah, aku nang kene guys nang Kapuan. 1 kilo dari sini. Tuh, tripod keterak tanduran bisa. Keterak tanduran guys. Kursiku tak jemput. Gak rugi aku ya tuku kursi 5.000-an. Mbok bakule urung ngono neh ketok. Iso tak nggo ngonten. Engko tak salah nang bombongan nek kene wong ngomonge bombongan. Lip rempuk kandelen ya pemirsa. Lip rempuk kandelen. Tapi apik oke. Aku ki tuku anu ora tau larang-larang. Nah saya wis berkeluarga, duwe anak jadi tuku murah lah, sepenting liyane iso kecukupi kebutuhan liyane. Macak iki yo penting guys wong wedok. Macak yo penting, blonjo yo penting, kebutuhan kabeh yo penting kudu diimbangno. Lip creamku iki mau 25.000 mesa. Bine zamane mergawe yo tuku 60, 50, saiki ora wani guys. Bujuku ya gak pernah mengeng lah ya, cuma kan aku sebagai perempuan ya tahu diri lah, harus tahu diri. Gue ya saiki ora kerja,
nang pabrik ora kerja nang anu ngopeni anak ibu rumah tangga dadine yo anu sing karo nyukupi golek duit. Pemirsa ya, terima kasih nonton kontenku ya gimang. Kerjaanku ngonten. Sampai nyanyi cicak-cicak di dinding ya guys. Terima kasih pemirsa, tetap semangat. Mohon maaf jika ada kata tidak berkenan. Sekali-kali ngonten suasana sawah. Ben pemirsa ngerti mungkin sing lagi ngefollow YouTubeku yo matur nuwun. Baru tahu ya oke. Ngonten sekali kali suwe aku gak ngonten ning pinggir sawah iki mangku nggone dulurku pemirsa nek gak sebelah iki saudarane dhewe kerapate dhewe aku ya ora wani menclok ngonten nang kono gak wani guys sik dulure dhewe. Kuwi sawah iki kampung kuwi nggone isik sepupuan karo Pak mertua. Sisaenah yo isik sawahe sepupune Pak mertua. Kene kampungane adike Pak sebenarnya iki nek jaman biyen nek desa kan sak deret nih guys yo, zaman biyen kuwi kampung masih murah. Tiap tahun kampung itu harga kampung, harga tanah itu semakin naik yo. Dadine apa jenis bersyukur ngono lah, bersyukur pokoknya. Zaman mbah-mbah dhewe buyut-buyute kan kampung sik murah-murah guys, jam tahun berapa. Terus diturunkan dengan anak putune canggah segala macam ya. Anak putu cice canggah wareng boh kuwi. Pemirsa yo, terima kasih nonton kontenku ya gimang. Makan siang sayur urap alhamdulillah gak mampu sama sekali pemirsa. Kuwi nek anu tanek. Kuwi aku tuku jam 6. Anakku gak entak-entakno sarapane terus yo kegiatan liyane lah sebagai rumah tangga koyo apa terus oh iya cah tak delok tak nggone konten aku yang ngono isake juga mambu padahal jam 6 pagi lho guys kuwi mulai masake ku jam 2 pagi lho demiate kuwi pemirsa kuwi setengah 6 niku antri akeh wong kene kan ngono kuwi guys sing arep kerja apa sing arep ngoten anak sekolah sing ngopeni anak sekolah kuwi tetep wong kene iki rata-rata wis sarapan duduku. Dadi siangnya gak mikir masak. Aku kok jaman iku mbiyen yo ngono. Urip ning Jepang wis terbiasa kebiasaannya seperti itu. Jadi jatah sing ngecupno pagi ku nang siange kuwi disudung. Ibuku mbiyen ana ibuku kuwi bakul, aku mbek adikku wis terbiasa tuku sego, dadi sangone ibuku mulai aku wis sekolah. Terima kasih. Apapun perbedaannya sebenarnya siji awake dhewe saling menghormati supaya tidak ngajari hal buruk. Nah, terima kasih nonton kontenku pokoknya aja lali like, comment, subscribe keluarga Mas Gopeng. Jika ada kata yang tidak berkenan ya dimaafkan. Moga-moga hari ini tidak ada cuaca buruk hujan angin ya pemirsa ya. Terima kasih. Tetap semangat, jangan lupa bahagia. Mas Otopar kalau ojo lali berkemendak kubur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.